Sampeyan iki ngetoki ta. Tangi, tangi, tangi. Tangi. Cak. Duh, matek temen adine sih. Cak. Cak. Duh, mati. Ya apa iki ngetoki kok mati sih? Cak Pakku. Sampeyan nek mati tak deleki nani, Cak Pakku. Cak Pakku. Turu. Turu. Turu, Cak. Turu. Sampeyan mangandani sih, Mario tak wedani tak tekek. Dadakno saiki ngene, Cak. Lho. Aja seprono. Tak deleki nanti, Cak. Lho. Cak, tangi yo, Cak. Hei, tangi yo. Tak gelem tangi, Cak Cak. Paji. Pembunuhan nih, pembunuhan ini. Cak. Cak Paji. Iki Tak apa ya? ketoki kemana? Tak ketoki apa pembunuhan tak ketoki lho. Lurung mati, Cak. Pernah tak kekene lho, Mang. Iya, tak ketoki ngene-ngene, Iya, Cak. boy, bojone kita keki. Pembunuhan Ya bapak gak ngaku. Tak lapor polisi lho. Ojo ngono ta, Cak, sampean iku, Gak Cak. iso pernah pembunuhan. Cak. Eh, Ojo ta, Cak, temen, Cak. kok iso gawe? Teken duwe ae ojo kondo wong. Oh, ya ampun. Lah sampean Ngene rambut. ta. Sampean rambut tak Taramu. putih. Ya sing penting kayak tutupe ya. Iya. Oh. Hei, ya, sampean kudu ngono ta, Cak. Pernah iku jale kondo wong-wong. Kok jadi kondo wong-wong. DKE ya. Iya wong loro. Engko sampean rambut wong loro. Nah, aku tak nyeluk Pak Mudin. Iya. Iya. Pernah jalan moden. Iya. Iya, para moden. Iya. Cukup nek kemul dhisik. Iya. Tak jupuk kemul. Sewek-sewek. Iya. Kemule jupuk nih, kemule. Aku tak ngurus nang omah, Cak. Mulai sik. Iya, Kak, gak kono-kono wong. Engko lek kapan ditakoni wong nang lapo ngono. Pakku mang kelelek kesujenan ngono ya. Gak kelep sejen. Apa? Oh, pentol. Iya. Saiki gedene pentol mendelik ngono ya. Iya wis. Iya. Kak, tak gomole sing kok masih cecep lah ya. Banyune sak akeh. Aja lali tutupe rek. Sak kalenge banyune. Iki mati temenan ta rek. Aku ya pakku mati temen tak gerak-gerak. Sik. Ya kono lho kan klosok sakit. Duh. Hari iki ya apa sih? Mana iki ya apa sih? Lapo? Masalah rowek. Ci, tak kandani. Ya Allah, ya Allah. Apa? Temene aku wis. Iya. Barang blek. Blek sek. Kowe tok temene. Ket apa? Iku sing lungguh kursi. Iya. Ya apa? Galek moden. Jalan moden. Ndok. Sing mati kalau sapa? Cuma bareng jare sembarangan terus gak nabrak. Oh, nalika atur ngono kok becet aku ditekek. Ndok. Aku bapak mati goblok. Mati. Saiki tekelen. Lapo. Gawe lagi aku mana ya? Oh, dengkulmu ngono. Ya, yo. Yo, katene iki kok wala kaya oleh bonus. Diongkosi. Iya sakit. Lah, gini. Ya, gini. Lah. Lho. Lah, penuh nang turu Cak Paji. Lah. Wis kono ae. Iya. Iya apa ya? Iso pindah. Lah. Loh? Macau. Loh? Lah. Iya, aja kono-kono. Iya. Temen, Bumi. Ya, wis marang minggat ngono. Oh, ngono ya. Nang gendak aku wis kadung giliwet menae. Ya. Coba-coba. Wah, dobel iki goreng. Penuh nang ngono nek kebutuhan. Bojone paku. Lah, iki lho kon sing enak. Lah.
Wis. Ya apa rek arek-arek iki jenenge paku gak ono kok iso ki tinggal padha metu kabeh ya apa lah ngono. Mbok ditunggu nang kene. Ya apa rek mosok ngene mang ketek wedok iso sampe kematen. Ya gak ngene bener ya apa gak kerasa yo ngono ku main. Dek, gak ngono. Nah kok oleh mekung sakmene gedene. Gak ngono mah liwati iki lho semut gede semut abang iki lho. Nang sampean kok saiki kok mlentu sakmene gedene, Cak. Kok aboh? Kok aboh? Kita kok semut. Ya Allah, dicokot semut iso aboh Iya, sakmene. kok semut. Lah ya, Cak, wong mateke jek buruke kok wis penuntung sakmene Iya. melembung. Semute mang akeh, Mbak. Ngene, Mbak. Nek sampean iku ya apa tak kon nunggu iku? Ya apa rek semut akeh nah kok wakalan jare bener iku. Cak, Cak. Tak buka ya, Cak ya. Tak buka ya. Dibuka ya apa sih? Iki lho tak bukake. Aku wis gak roh maneh. Wis iki wis terakhir. Cak. Cak. Ayo tangi. Tangi. Sapa? Nang lapo kok gentok kok kene iki? Gendong. Oh, Gendong. padha dene ndi wonge? Dadakno mbujuki aku matek-matekan. Aku dibujuki. Ngene, Mbak Jo. Kurang ajar iku. Leh, Cawaci. Jale. Rasane. Dadakno balik maneh iki. Ngene, Mbak Jo. Kok padha dene di kae dhuwit pira mang Kae dhuwit pira? Jenenge kanca ya aja sampe rame. Paku tetep nang ngene mbokne. Mbokne. Mbokne sapa? Ya ndawar mang lho areke. Jare mang gak tak takoni gak. Gak ngaku. Lah iya kok tak tekak, tak raku matek. Wong kok iso. Peno yo ngono Cawaci. Lah iya dikokon Kok iso? gelem ae. Wong kok iso padha gak beneh sampean iku. Sakno, padha selingkuhe. Wong nek dikongkon ngene gelem kon ngene gelem. Terus kan piye kan piye. Ya gak ngono aku kepen ngonangi dhewe. Iya. Iya. Yo biasa mesti bedhek aku. Saiki mate otakku mulih. Oh iya. Emoh. Lho ya. Wong mate gak iso balik. Kepen rupaku apa enggak peno? Ya gak mate. Lah iya. Ketoki. Ya gatine ku mang lho rek, ngono lho. Lah iya. Ngene. Nah. Kono Mbak Jum. Lah. Ya aja rame rek. Ya, jendit lah.
Enggak. Teko gendakmu gak ngaku. Gak tak. Wong dane kurang ajar ambi wong wedok. Lek gak seneng apa mestine? Lah apa atik selingkuh bareng? Rupane gak ganteng, praen wis gak rata. Dan kurang ajar ambi aku. Ayo. Ngaku. Ayo ngaku. Lek gak ngaku. Kurang ajar ayo. Ngaku tak gak. Hei, iki dhewe kon ayo. Ayo ngaku. Gonde gendak aku jeneng sapa? Ayo. Wis ngaku, saiki ngaku wae. Mari turu gondi. Mari nginep gondi. Atik gak ngaku titenono remekmu. Remek teko aku. Ayo, titenono. Hei. Iku sandalku tak keprok ngono. Ayo. Iki ana sapa maneh iki? Iku kanca sampean iku. Ayo, kanca sampean lapo iku? Wangi selingkuh. Lapo awakmu mang? Kongkon lapo? Kon apa? Tuku sandal. Cek, deloki. Ki kon tuku apa? Sandal. Kon tuku apa sih? Ayo. Iki lho sandale rek, sandale. Iya. Meneng Lagi ae. mau sandal sapa? Iki apa iki sinari? Do, lah iya. Ayo. Kotake kari. Mari lebokno wong kotake kari sampean mang. Ayo. Titenono ya. Atik akan pulang titenono. Lah, iki sandal iki kotak. Ayo. Atik gak ngaku. Ayo Rini ya, lek gak tak gepuki engko ayo. Aja rame kono rek. Ku. Tukaran parah. Cawat. Iya. Iya. Ngaku ta. Lho, Jumilah, Jum. Lho, kotange sampeyan gede nyendal iki. Sampeyan gedene, Man. Camaku, sampe yang rena. Bajum. Ten loyo ngono camaku. Jaluk kendong.
Jaluk Gendong, gendong. gendongan. Bojo iki sayang ta. Alah gayamu, Pak. Lah. Alah. Gendonganku, gendonganku. Eh. Wadah wis. Pak golek kon gendong-gendongan ngono masak. Wah, nyipang rek. Waduh, munggah awas rek. Lho. Waduh. Wis. Gak kuat. Cap aku. Ya. Ya Cap Haji. Wis ah. Peno iku ya ngono Cap aku. Wong wis tuwa. Wis gak neko-neko ta. Ya iya, ya saya sing eling. Peno iku wis tuwa. Sing eling. Oh wong kok. Job. Riko aku tak kandhani. Jam. Wes. Jum. Patenan Jum. Ngene ku, mantak kandhane bojomu. Cap Haji. Tak kandhane ngene bojomu. Nek rewel Jum. Bojomu patenono. Engko kon tak lelesi. Ya kak. Cap aku karo Mbak Jung. Iki waktune wis dalu rek. Dalu ya. Ya. Jum, Ya, Pak. Pakku sing rukun ae rumah tangga. Lah, ya ngono ta. Rumah tangga sing rukun. Saiki kan wong lanang kakean selingkuh ku wong lanang iki kok. Ngene rek. Awak dhewe ku mangkan gejaluk sapa? Sapa mau? Pak Saril gurune awak dhewe piye? Saiki main sepalam suntuk ya rek. Iya. Iki main yo sayange ketuane durung teko. Ketuane durung teko. Saiki ayo nang rono. Delok arek kepangin dadi ngono ta. Terus semangate. Iya. Semangate pedomane arek. Apa iki? Sekar manis. Saiki awak dhewe ayo nonton. Kepangan dadi. Sekar manis. Tetap jaya.